Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah min ta'allum wa ta'lim wal ifadah wal istifadah wal hatta masuki bi kitabillah sunnah Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala mu'allif Allah ta'ala wa nafa'na bi ulumi amin. Masih di bab sujud sahwi. Sujud ketika lupa. Sujud di mana menunjukkan bahwa kita ini manusia biasa yang pasti pernah melakukan lupa, pasti pernah lalai, bahkan Rasulullah pun pernah lalai. Bagaimana ketika kita ada orang merasa sholatnya paling sempurna, paling khusyuk dan lain sebagainya, tetap di dalamnya pernah ada orang, tetap di dalamnya ada yang namanya lalai, ada namanya sahwu. Faidah sujud sahwi. Kemarin terakhir carane sujud sahwi, wa kaifatuhu, caranipun sujud sahwi, caranya sujud sahwi adalah dua sujud di dalam sholat seperti sujudnya sholat. Jadi ada duduk sujud, nggih. Terakhir sebelum salam mengatakan di dalamnya itu subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Dieling-eling tasbih subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Nggih. Niku nek lali tenan, niku nek lali. Tapi nek sengaja membaca istighfar. Wa ma idza fa'ala sabab muta'ammidan, sengaja misale gak gelem kunut, gak gelem tasyahud awal, maka fayastaghfirullah fi sujudihi, maka di dalam sujudnya membaca istighfar. Pun faidah sujud sahwi. Utawi faidah sujud sahwi. Nggih, faidah itu manfaat. Apa sih sebenarnya tujuan manfaatnya, faedahnya sujud sahwi itu apa? Jabrul khalal alwaqi' qablahu. Menambal, jabrun niku nambal, nutupi, nambal al khalal, nggih, kekurangan, cacat. Menambal kekurangan atau cacat alwaqi' yang jatuh, yang terjadi qablahu sebelum sujud. Nah, jadi kekurangan wong wayahe salat kok lalai, wayahe salat kok lupa. Nggih, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Nah, tapi ditambal. Tambalnya dengan apa? Dengan sujud sahwi. Nggih. Nah, niki nambal kekurangan atau cacat yang terjadi sebelum sujud, sebelum sujud. Wal waqi' ba'dahu, dan juga sujud ini menambal kekurangan atau cacat yang terjadi setelah sujud. Setelah sujud sahwi kok dia melakukan lalai lagi, lupa lagi. Nggih. Maka sujud tadi itu sudah cukup. Nggih. Wal waqi' fihi, dan kekurangan atau cacat dalam sholat, lalai sahu yang terjadi fihi di dalam sujud itu. Wala yajbiru nafsahu, dan tidak menambal nafsahu sujud itu sendiri. Mohon samangke diperinci. Suratul khalal waqi', gambaran al khalal, gambaran cacat atau kekurangan al waqi' yang terjadi qabla sujud sahwi. Jadi contoh atau misal atau gambaran kekurangan atau cacat sebelum sujud. Bi an fa'ala sababan min asbabis sujud sahwi. Sekiranya melakukan sebab dari sebab-sebab sujud sahwi. Nggih. Sebab-sebab sujud sahwi, nanti pembahasannya sebab-sebabnya di akhir. Seperti apa? Dikasih contoh seperti watarki tasyahudil awal, seperti ninggala tasyahudil awal. Salat maghrib, isya utawi duhur, asar kok ora tasyahud awal. Nggih. Kok ora tasyahud awal. Sah salatnya, sah. Tapi cacat. Ada kholal di situ. Ada cacat, ada kekurangan. Nggih. Nah, ada kekurangan. Karena apa? Karena dia meninggalkan salah satu kesunahan. Nggih. فيسجد في نهاية الصلاة للسهو. Maka sujud di dalam akhir salat, puncaknya salat, mari maca tahiyat. Nggih, sujud للسهو. فيجبر الخلل, maka menambal cacat tadi, kekurangan tadi karena tidak mau tahiyat, karena tidak tahiyat, nggih. الواقع قبله yang terjadi sebelum sujud. Nggih, niki contone. Contone sebab yang terjadi sebelum sujud atau cacat yang terjadi sebelum sujud sahwi, sebelum sujud sahwi. Sing nomor kalih صورة الخلل, contoh atau misalnya cacat, kekurangan الواقع yang terjadi بعد سجود السهو setelah sujud sahwi. Mari sujud sahwi terus melakukan kecacatan atau ono cacate, ono kurange. Nggih. بأن سجد للسهو sekiranya dia sujud sahwi, misalnya tadi dia ndak tahiyat awal, kemudian dia sujud sahwi, لسبب من أسباب سجود السهو dengan sebab-sebab sujud sahwi, ثم بعد ذلك السجود, setelah sujud itu فعل سببا آخر, dia melakukan sebab lain من أسباب سجود السهو dari sebab sujud sahwi. Dia melakukan kecacatan lagi, dia melakukan kekurangan lagi. Nggih. Contone napa? كأكل قليل ناسيا. Maem titik lali di dalam sholat niku disunahke sujud sahwi. Misale seliliten. Mari mangan terus sholat. Untune dilalai bolong-bolong. Nggih, oh, akeh akeh untune bolong-bolong. Saya nom-nom ya do bolong-bolong untune nggih. Do bolong-bolong nggih. Termasuk cara supaya gigi ndak gampang sakit itu adalah siwak. Nggih. Jadi siwak niku fadilahe supaya gak gampang loro untu. Nggih, siwak nih lho. Nggih. Ketoke kayu tok, ketoke kayu tok, nggih. Tapi duka bener kok. Dan termasuk fadilah siwak niku gak gampang loro untu. Di Yaman sana karena orang-orang rutin pakai siwak, roto-roto do pakai siwak kabeh. Nek gak pakai siwak iku aib, memalukan. Di sana dokter gigi ndak payu, sepi ya. Pernah saya nganter teman saya, di saya loro tak tahu. Iku sampai tempat praktek ini ku sawangan, bleduk. Akeh sawange, akeh bleduke. Ya, takok dokter, "Dok, kok sampai sawangan bleduken ngene jarene?" "Iya, jarang. Saulan lagi iki pasienku jadi. Saulan lagi iki pasienku." Karena apa? Karena memang rutin pakai siwak orang-orang sana. Orang-orang sana, ulama-ulama sana, sepuh-sepuh, tapi giginya masih lengkap, masih kuat. Nggih. Karena apa? Karena siwak. Nggih, karena siwak. Nggih. Jadi di samping banyak ya ada 300 lebih fadilah memudahkan kita untuk melafatkan لا إله إلا الله في حياتي di akhir hayat kita. Yang belajar menambah kecerdasan, yang belajar menambah hafalan, menguatkan hafalan itu siwak ini. Nggih, siwak ini. Makanya kadang kita itu sudah diajari mbek Islam. Cuman kadang kita tidak percaya, nggih, tidak percaya. Makanya orang sing takok kemarin wisuda, Khairuna sudah ada 30, ada tiga anak yang hafal 30 juz. Nggih, tiga anak hafal 30 juz. Kuat-kuat hafalannya. Iya, salah satunya karena siwak saya tekankan. Nggih. Banyak yang ngaku syar'i-syar'i pondok-pondok tapi siwak tidak dipakai. Padahal ini adalah kesunahan yang luar biasa. Nggih. Salat subuh tadi nganggo siwak mbek gak iku 1:70. 1:70. Nggih. Kok ada orang salat pakai siwak, iku padha mbek wong 70. 70. Wong siji padha mbek wong 70. Nggih, niki pun. Sederhana, tapi mulai banyak ditinggalkan. Bingung mbek sunah-sunah liyane, tapi sing napa sing sederhana malah ditinggalkan. Nggih, pun kembali. Misalnya ana bolong-bolong ning gigi, tadi kula seling-selingi. Duka eling langsung tak sampai ngoten mawon mumpung masuk. Ana tiyang untune bolong-bolong. Mari mangan apa misale, enak. Makanan favorit. Oh, ayam apa wis mbah, pokoke daging apa seliliten mlebu. Dilalae pas kem ora metu. Pas salat Allahu Akbar gabut. Pas salat gabut. Gabut niku napa? Gabut niku ya bingung. Nglamun, nganggur lah. Akhirnya utek-utek ambek ilate. Biasa kan ono utek-utek ambek ilate. Dilalae metu. Dilalae metu. Lah, metu mari sujud sahwi, tangi dilek. Dilek. Makan sedikit nasian. Nasian mboten nasi nggih. Nasian niku lali nggih. Jadi makan sedikit lalai. Lalai. Nek sengaja, eman-eman cah tak leke, batal. Batal. Tapi ra sengaja, kelek. Mari sujud sahwi. Apakah perlu sujud sahwi lagi? Tidak. Tidak perlu sujud sahwi lagi. Kenapa? Karena sudah ditambal dengan sujud sahwi tadi. Sujud sahwi tadi itu menambal cacat atau kekurangan sebelum sujud atau setelah sujud. Mari tangi sujud terus ngelek mau كأكل قليل ناسيا. Nggih, dilek. Dan niku napa? Ditambal pun. أو كلام قليل ناسيا. Atau ngomong titik lali. Nggih. Contone ngomong titik lali piye? Misalnya ana wong latah. Wonten wong latah, mari tangi kok sujud ini. Wayahe poso-poso merconan. Dor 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 dor. Misale ngomong ngono. Lah, misale melok nggih, nyontokno sing gampang-gampang ae. Nggih, posonan winginane niku masyaallah nggih. Dalem kula kan gurine gor ngono. Ah, masyaallah teng gor iku. Perasaan ya Ramadan setane do dicancang, tapi kok isih do kluyuran. Mulai awal cepetek isak sampai mari traweh jam 8 bahkan 8.30. Jenenge mercon niku luar biasa. Nggih, mercon apa ngono ya ora ditertibno kok. Ngono jerene Covid-Covid, tapi ya ora ditertibno, dijarno wae. Nggih, kaya ning Palestina. Kaya ning Palestina niku, jenengan tangkleti santri-santri kula. Dadi wae salat Allahu Akbar. Dar, dar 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 diarano ndur pondok. Masya Allah. Jadi memang sing area aman di atasnya pondok, nggih, Hidayatun Najah niku. Diarahno rono. Nek rono kan akeh listrik, akeh, diarahno rono. Masya Allah, iku imame nek gak fokus, oh alamat korat karit, alamat korat karit. Nggih, santri-santri sing gabut-gabut iku sing guri-guri, sing jenenge santri macem-macem. Niku salat ya ndelok mercon, ndelok mercon, ndelok kembang api. Masya Allah, ya. Perasaan kok wis dicancang setane. Dan itu laki-laki perempuan. Kalau jajal penasaran, mari ngimami teng Jawi lewat gor ngono, tak awasi. Sopo to sing merconan ijane? Ya lanang wedok, lanang wedok. Bapak ini di yombo, nggih. Nah, ngono kaya masa muda foya-foya, bersenang sukaria, mati tua kaya raya, mati masuk surga. Surgane mbae ya. Sak enake dhewe. Nggih, wae posonan padahal. Masya Allah. Nggih. Prihatin kula, maksudnya generasi muda kayak ngono. Dan prihatin lagi gak ditertibno, mengganggu ketertiban, nggih. Malah bingung liane. Padahal ya tahu kalau itu apa napa nggih, wis gak wayahe lah. Nek mari traweh no gak apa-apa. Pas wayahe traweh, Ji, wayahe traweh nggih. Pun ndape curhat-curhat ning sapa? Nggih. Sapa aku nggih. Pun. Suratul Khalal niku seperti makan sedikit lupa. Kemudian contohnya ngomong mau latah. Dor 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 dor. Hah, hei, dene melok muni dor dor. Ayo, to apalah lupa dene. Tapi contoh paling realnya ya latah iku. Contoh paling enaknya latah karena jarang kaget nggih, derdek misalnya ono apa. Dah, ngomong kaget lagi ngomong. Apakah ini berbicara ini dia cacat sholatnya? Cacat. Wong sholat kok ngomong. Lali tat. Iya, tapi cacat. Nggih, ini cacat sholatnya. Tapi sudah ditambal dengan sujud sahwi sebelumnya. Sudah ditambal dengan sujud sahwi sebelumnya. Nggih, sudah ditambal. فلا يسجد للسهو, maka tidak usah sujud sahwi مرة ثانية yang kedua kalinya. لأن سجود السهو, karena sujud sahwi يجبر الخلل, menambal cacat atau kekurangan الواقع yang terjadi بعده setelah sujud. Nah, mari sujud kok nglakoni maneh, ora usah sujud maneh. Pun. Nomor 3, Suratul khalal, gambaran atau misal cacat atau kekurangan al-waqi yang terjadi fi sujudi sahwi, di dalam sujud sahwi itu sendiri. Ketika dia sujud sahwi kemudian melakukan kesalahan, melakukan cacat. Contohnya apa? Bi anna sajada sahwi, bi an sajada li sahwi, dia sujud sahwi li asbabi sujud sahwi, dengan sebab sujud sahwi tadi, misalnya ndak tahiyat awal atau ndak kunut. Summa fa'ala sababan akhor, kemudian dia melakukan sebab yang lain. Li sujudi sahwi, sebab sujud sahwi. Tapi dia wahuwa sajidun li sahwi, posisine sujud sahwi. Contohnya dek wau mawon, nggih ngelek mau. Ngelek selilit, seliliten, dileke pas sujud sahwi. Duk. Ya, nek dek wau yang pertama, yang sebelumnya dileke mari sujud selesai, sebelum salam dia makan atau kaget. Ini ndak, ini ketika sujud, sujud pertama, terus duduk, terus ngelek. Duh, lali aku. Nah, apa dia mengulangi sujud lagi? Ndak, cukup. Atau dia bangun dari sujud, mau sujud kan dua kali. Allahu Akbar. Onok mercon mau, dur, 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 kaget ini latah. Dur, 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 misalnya. Nah, terus sujud mana? Apakah sujud ini sudah mencukupi atau perlu sujud lagi? Sudah mencukupi. Jadi wis mencukupi, nggih. Sudah ka'aklil qalil, seperti makan sedikit, au kalamil qalil, atau ngomong titik nasian yang lupa. Fala yasjudu sahwi, maka tidak perlu sujud sahwi lagi marotan sanian, sujud sahwi yang kedua kalinya, lianna sujud sahwi, karena sujud sahwi yajburul khalal, menambal kekurangan atau cacat al-waqi yang terjadi fihi, di dalam sujud. Pun. Sing terakhir, nah, sing terakhir iki gak iso. Surat contohnya kaulihi suratu kaulihi wala yajbur nafsahu. Contoh dari misal ucapan tidak bisa menambal cacat atau kekurangan sujud itu. Misalnya nopo? Bi an dhonna anna alaihi sujud sahwi. Ono tiang salat. Aku ku nglakoni sujud sahwi gak yo? Sujud sahwi gak yo? Sebab sujud sahwi gak yo? Aku lali e. Gak mau aku tahiyat gak misale. Lali. Kemudian dia, "Wes tak gawe yo wae." Nah, wes yo wae, engko tak sujud sahwi. Nggih. Katar tasyahud awal, seperti meninggalkan tasyahud awal. Dia meninggalkan tasyahud awal, bingung tapi sujud ninggalno gak, ninggalno gak. Oh, tak gawe ninggalno wae, wis engko tak sujud sahwi misalnya. Summa tabayyana, kemudian jelas ba'da sujudihi, mari sujud, annahu lam yaf'al. Orang ini ternyata inget karo dia itu, "Oh iya, aku mau wis tahiyat. Aku mau tahiyat. Aku mau gak ngelakoni sebab sujud sahwi. Lah, aku kok sujud sahwi?" Nah, mari ngelakoni sujud sahwi dua kali, terus dia bangun dari sujud yang kedua, eling. Lah, aku lah opo sujud sahwi? Gek mau lo aku eling nek aku ngelakoni tahiyat awal. Nah, ini bagaimana? Orang tidak melakukan sebab sujud sahwi, tapi dia melakukan sujud sahwi. Maka orang ini fahuna, maka masalah ini yusannu, disunahkan ayyasjuda lissahwi, sujud sahwi marotan saniyah, kedua kalinya. Lianna sujudus sahwi, karena sujud sahwi la yujbaru nafsahu, tidak menambal dirinya. Sehingga wonten bedek-bedekan, Bapak Ibu, wonten bedek-bedekan. Ben untuk memahamkan ini ana bedek-bedekan. Bedek-bedekane ngeten. Dalam Islam niku ya wonten teka-teki, bedek-bedekan. Nggih, lghos namanya, teka-teki. Orang sholat subuh sujute ping 8. Contone dos pundi? Ana wong sholat subuh sujute ping 8, bahkan ping 10. Sujud, nggih sholat subuh. Sholat subuh ini kan hanya dua rakaat. Berarti sujud itu kan papat. Niki sujute 8. Iku di pertanyaan ngetes santri. Santri nek paham, "Hei, jajal kei contoh ana wong salat subuh sujute ping 8." Ping 10 bahkan. Sujudnya ping 10. Ayo, piye? Bingung deh, ayo. Sujudnya ping 10, wonten tiang salat subuh sujudnya ping 8 misalnya, ping 8 dhisik ben gak bingung. Jadi wonten tiang dugi jamaah salat subuh dugine pas kunut atau mantun rukuk. Oke. Niku kan langsung derek. Allahu Akbar. Langsung derek. Dekne langsung derek. Allahu Akbar. Derek. Allahumma ihdina. Oke, sujud dua kali. Oke. Sujud bersama imam dua kali. Dua kali sujud be imam. Ternyata imame melakukan sebab sujud sahwi. Boh ngomong, boh mangan. Imame sujud sahwi, maka wajib bagi makmum ini untuk ikut empat sujudan. Rokaat tadi tidak dihitung sama sekali, gitu. Nek dugi pas itidal kan boten dihitung sama sekali. Dia tetap wajib tambah dua rakaat. Oke, jadi empat sujudan, dua sujud ngikut imam, sujud rokaat kedua tadi, dua sujud sujud sahwi. Oke, kemudian dia berdiri, nambah dua rakaat tadi karena dia tertinggal masbuk. Sholat subuh umum, gitu, empat sujud, delapan, oke, delapan. Lah, bocah iki, tiang niki pas nambah dua rakaat tadi dilalai, dekne lali gak kunut misale atau dia melakukan sebab sujud sahwi. Maka dia menambah sujud sahwi lagi 10. Loh, 10 sujud sahwi. 10 sujud sahwi. Nek ditambah contohnya 12 sujudan. Imame tadi sujud sahwi, mari sujud sahwi ternyata eling nek imame iku mau keliru, gak usah sujud sahwi. Jadi imame sujud sahwine ping papat. Sujud sahwi ping pindho, terus eling, contohnya sing nomor papat kayak mau niki, contohnya mau. Duh, dalah opo aku sujud? Aku lo gak melakukan sebab sujud sahwi, maka disunahkan sujud untuk sujudnya tadi, untuk sujudnya. Berarti sujud imam papat ikut dadi 12. Nek contone 14, imame ya sujude sahwi ping pindho, makmume mau sing masbuk niku nggih sujud sahwine ping papat. Iku contone salat subuh sujud ping 14, ping 12, ping 10, ping 8. Niki ngetes nek santri iku cerdas. Dekne paham. Oh iya, gini Ustaz, ngene ngene ngene. Oh, iku nggih. Dadi ulghuz, teka-teki, teka-teki. Mungkin mungkin orang sholat subuh dengan jumlah sujud 14 kali sujud. Nggih, teka-teki. Pun nambah. Kata nggih teka-teki dalam Islam itu. Contohnya sing dhisik yang membatalkan wudhu. Wonten bocah atau tiang pipis. Terus nyekele ngeten. Nah, nyekele ngeten. Sing batalno wudu lak nek demek kalian telapak tangan. Mboten nek pinggiran iki mboten batal sadurunge dijebak ngoten. Nggih. Jadi pinggiran niki mboten batal. Nek wonten tiang kok demek kemaluan dengan pinggirane tangan niki mboten batal. Niku wonten lah tiang jaler pipis kemudian dicepet ngene mbek jarine. Batal ndak? Ndak batal. Ndak batal. Oh, ndak batal ya, ndak batal. Kenapa? Karena kan ini ndak membatalkan. Pinggirannya kan gak membatalkan ya. Padahal jawabannya batal. Kenapa batal? Karena kencingnya. Karena kencingnya. Kencing itu. Jadi pembahasannya di dua hal, kencing sama megang. Tapi kalau ndak fokus maka akan berpikir di megangnya saja. Padahal kencing itu juga membatalkan wudhu, membatalkan wudhu. Pun ulghuz niku. Pun masalah hal yajuzu iktisaru ala sujud wahid, apakah boleh sujud sahwi iku cuman sitok tok? Kan kalih. Niku setunggal mawon, siji wae. Wis siji wae li sahwi. Apakah boleh? Jawabannya la yajuzu. Boten angsal ila kecuali idza sajadal ula, sujud pertama, summa arada ayaktafiya biwahid. Ya mbak, sujud pertama, kemudian tangi, kemudian berpikir, wis siji wae cah, gak usah loro, ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Nggih, ndak apa-apa. فهنا يجوز, boleh itu. Sing gak oleh sing piye? فلا يجوز أن يكتفي بواحد ابتداء. Sing ndak boleh itu dari awal aku kok sujud sahwi, tapi siji wae ndak boleh. Nggih. Kalau sebelum sujud aku sujud sahwi tapi siji wae. Ini ndak boleh. Tapi kalau sudah sujud sekali kemudian wetenge luworo, waduh, wetengku luworo, kudu ngentut ki aku. Kini tak terus nongko ngentut, batal salatku. Wis siji wae misale. Mari sujud pertama subhanallah yasu tiga kali, kemudian dia duduk. Aduh, wetengku loro, pengen ngentut, kudu ngentut. Wis siji wae, siji wae. Terus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah, sah. Boleh, boleh. Tapi kalau dari awal dia kok, ah, aku sujud sahwi siji wae lah. Terus dia nih sujud sahwi, batal. Salatnya batal. Oke. Kalau dari awal dia niatnya cuma pengen satu. Tapi kalau niatnya setelah dia melakukan sujud yang pertama dan dia ngangkat dan pengen siji wae, ndak apa-apa. Nggih, ndak apa-apa. Wonten sujud malih namine sujud tilawah nggih. Nek sujud sahwi niku ping pindho. Sujud tilawah niku ping pisan. Sujud syukur nggih ping pisan. Jadi kedah kedah niki, kedah napa, ampun bingung pokoke. Sahwi niku lah di dalam sholat niku dua kali, dua kali. Tapi nek tilawah kalian syukur niku wonten di dalam sholat dan wonten di luar sholat. Maca Quran kok ana gambare mihrab masjid niku. Oh, berarti disunahke sujud sahwi, eh, sujud tilawah, pisan mawon sujude. Sujude pisan mawon. Kemudian atau sujud syukur dapat nikmat dari Allah, mari sholat, mari wiridan, ya Allah, aku untuk nikmat dari Allah cah, nikmat yang luar biasa. Sujud syukur. Sujud syukur biasanya mantun sholat hajat, kemudian sujud syukur. Nggih. Lah, sujud syukur namung sepindah, hanya sekali. Sujud tilawah ya hanya sekali. Tapi sujud sahwi dua kali. Nggih. Jadi sujud niku wonten sujud teng salat, wonten sujud sahwi, wonten sujud tilawah, wonten sujud syukur. Tidak ada sujud yang lain. Nggih, ndak ono sujud yang liyane. Sujud itu cuma empat ini sujud ini, nggih, ndak ada sujud yang lain, nggih. Pun kedah difahami. Keranten apa? Di dalam sebuah kitab dikatakan sapa wong sing sujud sengaja gak jelas. Ke sujud apa? Syukur ora, tilawah ora, sahwi ora, salat ora. Dan terus ke sujud ning sapa? Ke sujud lah apa? Sujud-sujud ning sapa? Maka ini menjadi kemakruhan, hukumnya makruh. Kalau sampai dia niatkan sujud ning liyane Gusti Allah, maka jadinya syirkul khafi, sirik nggih, menyekutukan Allah, menyekutukan Allah, medeni nggih. Nek sujud-sujud. Ngasih contoh, oh ya, tadi sama ngasih contoh, ngkei contoh ndak apa-apa, nggih. Limsal, ngkei contoh ngulang ini lo sujud sing bener iku ngkei contoh ndak apa-apa, nggih. Ndak apa-apa. Tapi selain itu ndak boleh, nggih, sujud sahwi, sujud salat, sahwi, tilawah, sujud syukur ambek ngekei contoh. Nggih, itu ndak apa-apa. Pun lanjut أسباب سجود السهو lah niki, nah, sebab-sebab sujud sahwi. Apa ese kholal, cacat, kurang yang menyebabkan kita disunahkan sujud sahwi niku napa? Kholale salat. Termasuk kholal di dalam salat niku napa? Termasuk cacat di dalam salat yang disunahkan menambal dengan sujud sahwi niku napa mawon? Niku disebut babe أسباب, beberapa sebab sujud sahwi, orang disunahkan sujud sahwi. Yang pertama الفعل ما يبطل عمده. Perbuatan yang jika melakukan secara sengaja nggih niku membatalkan. ما يبطل عمده. Sesuatu yang membatalkan jika dilakukan secara sengaja. Nggih. Nek sengaja batal. ولا يبطل سهوه. Tapi nek dilakukan secara sahu, secara lali, secara tidak sadar, tidak sengaja, maka tidak batal. إذا فعل ناسيا, jika dilakukan secara lupa. Seperti apa? Makan sedikit. Nggih. Makan titik sengaja. Ah, eman-eman cah tak leke. Batal. Walaupun cuman. sesego nggih, selilit niku lho, selilit cilik kan, selilit batal nggih, batal. Nah, terus piye saat? Oh ya ngene, durung tak warai carane. Dadi nek seliliten salat kok awal-awal salat, setan niku pinter. Kadang ngono selilit iku ora metu, tapi pas salat metu, pas salat metu. Diwangi mbek setan, ditokno mbek setan, diwang ya. Pas salat kok metu selilit niku bisa disimpan dulu nek ngerti carane, disimpan ning ngisore apa, ning gusi, disimpan sik nek saged. Gak iso tat, mboten saged. Disimpan ning ngisore ilat ya ora iso. Maka dikeluarkan. Dikeluarkannya tidak boleh meludah nggih. Cuh, nggak boleh. Kiwa ya ora oleh, tengen ya ora oleh, ngarep apa maneh. Bawah juga ndak boleh. Dikeluarkannya pelan-pelan. Terus diambil pakai tangan. Diambil pakai tangan. Nah, setelah diambil pakai tangan, najis, mboten. Ingat ya, itu ndak najis. Ndak najis. Sat najis sat jere sapa? Nggih. Kalau najis berarti mulut kita najis semuanya, nggih. Diambil. Diambil. Nah, ini apakah dibuang? Jangan. Kalau dibuang berarti mengotori tempat sholat, dosa. Disimpan kayak sak. Nggih, kayak sak, lebokno sak. Atau oleh to klambi gini. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Nggih, ndak apa-apa. Ojo sat eman-eman klambiku apik, ya sak karep. Sak sing penting gak entuk dibuak ning isor. Gak entuk dibuak ning isor. Lah mengkene mantun salat sak karep. Badhe dibaleni maneh, dijukuk misale, dilebokno maneh, dipangan maneh monggo, misale eman-eman, misale eman-eman dilebokno maneh misale. Atau dibuang terserah. Tapi yang penting tidak boleh dibuang di tempat sholat. Dosa, ngrusoi, nggih, ngrusoi. Ndak sat biasa ning kene ancen masjid musolane wis rusuh sat tok misale. Oh, iki sajadahku dhewe to. Iki sajadahku dhewe, umpama tak buak ning isor ya ceblokne sajadahku. Masalahnya adalah mengotori tempat sholat ketika kita sholat. Nek pas posisi gak sholat, sajadah dhewe, apa diosek-osek ning kono terserah. Masalahnya ini ketika sholat menghadap kepada Allah. Kok menghadap kepada Allah kita mengotori. Makanya kadang Islam itu cinta kebersihan. Islam itu senang mbek kebersihan. Islam itu peduli sama kebersihan. Membuang sampah sembarangan. Iki sampah le. Oke. Membuang sampah sembarangan, nggih. Contoh logikanya cilike kayak ngene, gak oleh sembarangan iki. Gak oleh sembarangan. Nggih. Gak oleh membuang sampah ketika sholat kemudian selilit membuang sampah gak entuk. Dicekel, cekel sik. Engko nek wis mari sholat, sakarep buak ning tempate. Nggih, buak ning tempate. Kadang kita itu bingung, pendidikan-pendidikan karakter seperti itu yang saya juga masih bingung, masih terus. Kadang bocah niku terus melakukan, tapi ketika pulang teko pondok yo balik maneh kadang ngono. Apa maneh sing ora mondok, apa maneh sing ora mondok. Di sekolah-sekolah bingung dengan pendidikan-pendidikan yang lain, tapi pendidikan-pendidikan ngantri, kemudian delok mawon nek pas Jumat dum-duman sego. Uyel-uyelan ra karu-karuan. Kuatir keduman, gak iso ngantri. Budaya ngantri kita itu minim. Buang sampah sembarangan. Padahal itu di dalam Islam itu ada semuanya. Tapi angel, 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 angel. Kuatir keduman, oyok-oyokan sego. Oyok-oyokan sego. Jumat injing nih lho. Ngantri pas wakeh gini siji gak ono pembahasan. Pas wakeh ayo ngantri-ngantri, nek gak ngantri gak tak kei. Nggih, ngantri-ngantri. Budaya ngantri, kemudian apa? Membuang sampah dan sebagainya. Kita masih minim. Dunia pendidikan kita itu masih minim untuk mengajarkan hal-hal sepele seperti itu. Oke? Padahal lebih berfokus pada hal-hal nilai, nek nilaine wong tua anake nilaine wapik seneng, meskipun gak iso antri, meskipun gak iso disiplin, meskipun buang sampah sembarangan gak masalah, sing penting bijine apik. Ana sing anake iku angger ndelok sampah dibuak ning panggone, angger gak dinilai mbek wong tuane, bijine elek sekolahe, ya dipaido. Itu umumnya mindset pendidikan di negara ini. Dan untungnya menterine iki wis dihilangi, UN dihilangi. Selama ini sing digembor-gemborno UN, nilai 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 dihilangi mbek Pak Menteri, dihilangi. Nggih. Ben supaya lebih fokus ambek karakter. Ambek karakter, ambek pendidikan-pendidikan gitu loh. Nah, itu nek gurune gak iso nyontoni ya ora iso, angel. Kadang wis nyontoni kayak saya contohkan tadi, ketika pulang di rumah tidak diterapkan, neng omah itu orang tuanya juga tidak melakukan seperti itu. Balik mana? Balik mana? Makanya harus kerja sama. Sekolah yo kerja sama, pondok, rumah, masyarakat sekitar. Saged, saged. Tapi nek apa ada satu lini saja. Nek iso yo bocah itu wow berarti. Nah, itu harus bersama-sama, nggih, harus bersama. Ini contoh contoh sepele apa di dalam dunia pendidikan. Pun awan. Pun mugi-mugi manfaat, dilanjutake minggu ngajeng, mugi-mugi diparingi kesehatan, kesempatan, mugi-mugi diparingi istiqomah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku astaudiuka menitipkan kepadamu ma 'allamtanihi apa yang aku pelajari, apa yang aku dengar, apa yang aku kaji pagi hari ini. Fardudhu ilayya, kembalikan kepadaku inda hajati ilaihi, ketika aku membutuhkan ilmu ini, ketika aku membutuhkan nasihat ini, ketika aku membutuhkan isi kajian ini. Fala tunsinihi, dan jangan jadikan lupa. Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.